tirta ing lara luput tapilai urun paneluhan tan ana wane liwat panggawe Allah gunane wong luput gotong royong nyambut gawe geni tirta atemahan maling aku notan wani mring wakame ono tujupan sirna
sasmosos lesos mawalasan harta mulat nyojajar bumi pala madem marti marti madar buping karatine ngrat nalika semara tindhipun para wadya bala kuda kepa ingkang saking dusun Jogrek wilayahipun sing maju ketingal pating balebar pating rung kabeh wadya bala kula nalika semara tindhipun wadya bala kalamun Cinandramindha hambata rubuh candrane Lumaksana bangsa boga makita kita ya makarya ayahe karyana praja more karata harjo ya makarya ayahe karyana praja more karata harjo
siaga ya makarya ngayahe karyane praja Bore Kartaharja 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 Sarasara
Iya
Sing wis pirang-pirang paring kahnikmatan karo umate. Nggih. Semaur ya. Ngatane kowe kabelan para tamu ning kene bisa ketemu kanthi slamet raja, ora ana alangan sak wijaba kalih saka sabikala. Aluma. Amin. Cengat-cengat pelacen. Alah keplek iki. Terutama sing kagungan hajat. Nggih. Sing wiwit mangke bagya mulya wiwit esuk nganti tekan saiki iki. Nggih. Nggih, semaur kok. Sabubare aja diparingana keselamatan rahayu sak keluargane dana bilai cedhakno rejeki. Amin. Tamune pripun? Tamune semono uga. Bubar pertamu, bubar mergayoh, mengko kondur selamat ora ana alangan sing cedhak karo rezekine. Amin. Kowe aku. Nggih. Mau bubar nyambut gawe ning kene sing selamat rahayu cepet entuk duit. Bayaran. Yagane sak singgene. Janji amin. Kula didongakaken bubar nyambut gawe kok kene ora nampa duit. Is. Kepripun niku? Sebab wis padha bon. Kula dereng kok. Kula dereng lunas. Oh. Masalah ini Kak gurune nika. Sutradara ini Kak. Nah,
wakilku. Cik. Kowe sing dadi pakaryaning negara. Mengko sak surutku sing ganteni kudune kowe. Cik. Anu patihe sing pundi? Anu nuwun sewu nika anu tes kuliah sing genah nika. Kuliahe teng Jawa Barat Tasik nika bahasane kali sampean beda. Oh, wingi kowe nunggak mobil ketemu karo aku kuliah. Patihe kon maju, patihe. Wonten Unsil. Unsil. Kowe kuliah nang Usil? Is Usil kok kuliah? Unsil. Oh, apa kuwi? Upil. Oh, tabok pisan. Lah sampean ratu kok mboten ngertos Universitas Unsil sing Aku seru. titip karo kowe. Lestarekno. Saiki sing lagi gumelar, saiki sing lagi maju tontonan apa nek ngerti? Apa? Warongan. Baik. Warongan. Niki Senajan ebet dilestarekke. Kanjeng Ratu. Ayo. Lah niku lek kuliah bedi kiwakake riyen ngeboti ebek Ayo. Aja. Kuliah kowe duwe pegawean. Ora kowe kuliah, wong kuliah kowe apa bimbing wong pirang-pirang ning kono. Kowe lestarekke, pegawean iki ya dilestarekke. Dadi nek kepengin gampang nang kono entuk, awakmu diparo nang kene separo kok. Diparung ki mubah niku. Lah men kuliah mulang wong men entuk pegawean nang kene entuk duit kok. Mboten ngoten dipun bagi. Maju kene. Iya maju. Juk, bener. Kowe minangka badan wakilku. Kowe minangka suluhku. Sak surutku kowe sing gumanti kudune udu aku iki. Aku wis rumangsa ngancik yuswa. Majune dina mundak umur. Mati. Cik. Mati. Aja sik. Aja sik. Heeh, wis akeh sing disangga. Pirang-pirang. Sangga napa lah wong Bali ora tau kok sangga. Motore lunas, motore lunas. Arep bali ke priwe nang omah sapa-sapa ora bali. Lah wingi niku sing dibonceng sinten? Iki sing diboncengke. Heeh. Ya mung lagi kae sepisan. Lah sok pisan lho kepethuk nang Cipari kok. Dipindo kae. Pademut. Lakuin telu lah. Kene menyat kowe. Serepek, ayo. Iya. Tondo nek kowe iki napa dadi badan wakilku. Kok gembira atimu. Kowe rasa mikir kowe esuk dibalekke apa ora kudu kowe. Gratis. Ora usah kuwatir, ora perlu dibalekke. Yen bisa dedek sak kuwatir ngerti kowe. Estu lah. Pakon kowe ngesokke gaweku, lestarekno pakaryan iki. Wis tak tinggal aku nang Kodo. Iya. Matur nuwun Kanjeng Ratu. Ya
Isdane sang guru kate kenek kemanung urip ning alam dunya isdane bencane sabar ngarep untuk eling lan waspada dening jaring gamalang terang sore mati layung ditinggal ulan-ulanan ya mas jaganana wong bagus moga babalan eling-eling sira manungsa urip bene alam dunya kudu eling lan waspada lakono nang salat lima manehan wong sajeng wong sajeng ke wong lanang dekara le ya seling toyong banyu asin nang segar marang kalimat karo rasane sing gede angel golek nyelempet sing cilik mbok kecempet najan menges niki ora ngerti menges ngiris tempe dan jorong menges duh sareng mamina panut nang Basirun diwai, Basirun. diantosan di barito daun iris Sing duwe jahat diwai. yang karone ngakendangan Kang Basirun ayana di sisik kembang panutan ilmu besar kuring nganteng nyawa aduh teteh anas hati jadi kecewa ngabik bintang daun iris sisik ngawir aduh ampun takdir debek nang dipungkir hati gurih naon pilan dungenanan geni sulayan hati jadi tunggara bukti nama ngaragetkeun salil lanang aduh akan jalir ti
janjina ayo yuk hati kuri naon melandong ngenana mangga sorga payon duh tonggaran seorang pisan kudana tutup dedek mual burung DP seneng hati kuring moal benang di bobodowo daun iris saksina nungejo ngemplok aduh teteh anas diantosen tibaretok Aane ajak mbak Aane ajak malah dikalungaken malih bayu-bayu kenayongan terembuk gunung saoyonan mangga orang digarawe babarengan manjengan sedikah ayo orang bebarengan ngerekutkan taduduk orang bayu-bayu kenayongan ngerekutkan tadularan ayo orang sasarengan lahir digarawe babarengan bayu-bayu kenayongan ayo orang sasarengan
majakan seni kagungan ngarakeun Kang Basirun tajuduluran bayang-bayang kenayongan rebek cukup dasa kuyunan ayo orang sasarengan manjangkeun seni kagungan bangga orang ayo orang bebarengan di karawe pun bebarengan eropeku melok dikerja garengan ayo orang di bebarengan bayu-bayu kenayongan berbukuk senguyunan ayo orang bebarengan majangkeun seni kagungan berbukuk ayo orang bebarengan lakieu digarawe bebarengan akebong pada kedanan masakan akewong pada kelingan pelayan warung pojok go ampiran hitung-hitung ku kenalan tapi bari jalan-jalan lingkuan tapi baik tas kecian sebulan balik ke sepana hitung-hitung ku kenalan aduk ding-dingi tomat gaginge ambi rebuse daginge sing gede-gede aduh kopine aduh manise tobat medise persis kayak pelayane beduk batembur ngawur tunjur teh maning cukur jangan tur minum kopi ngecor kuwur kesasar mangguning sumur aduh ding-ding ngedung ngemira musik aduh dagingnya sing gede-gede aduh kopine toban bukete aduh manise persis kayak pelayane cenur gunung sakulaut beak jar patoman katingarin
wong bagus kasih takane klisus kali kadung jeruk banyu nembili menang sate katene balar baleran jano kuno sakulon baca
leos klepat. Penting kejembet. Yang
ya ya tos ya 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 coba ini tos ini sor ya coba tinggi sor aduh bapak sos ya
ramene nanggone ramane Pak Rama Parjo. Orang kaya. Udane ya banter. Esuk karo nyepiti buyute. Apa sih, Bud?
gatel kowe. Look.